Bapak Ibu nanti Japi ya? Nanti? Gimana? Nah, kok basura? Jangan tak dodol jamu kok. Ini tak yuk dodol jamu dengan kalau begitu rezekinya awak. Ini baru tak bahasnya ini. Waduh, rezeki Pak Iskandar, rezeki sambat golek jamu dodol jamu tenang. Jamu sehat, jamu apa mau ayo. Beras kencur, sinong, waduh, tambah nom, Pak Wasto sekali. Oh, barang sing tomlong. Pak kalau jenengan tugasnya Pak Yo, iya kan dodol gampang. Wasno Pak jamune Pak Iya, ayo. Jajal jamu kok ajae laris tenan. Alhamdulillah. Ya, ibu bapak sak botol 10.000. Ngekei langkung yo alhamdulillah. Nek ngono tok iki. Ngiras-ngiras kena kelek buatine akeh. Nggih nambahi tekorane ulang tahun Pak Kardi. Ya. Jaminipun manjur saestu. Jamune manjur pun watos. Lek beras kencur langsung gendise mau saking pacitan. Makane ngunjuk jamu beras kencur iki langsung sehat. Mas ya ubah. Nggih. Produksi niku sinten? Oh, belajar iki dadi iki. Mbok Mintul. Oh, Mbok Mintul. Jenenge ora kaya belajar iki Mbok Mintul. Homemade produksi dalam negeri menawi badhe saged pesen dalamipun Bu Mintul. Bu Mintul. Bu Mintul nggih saged utawi COD saged nggih. Saged online. Terima kasih. Dijamin awak sehat, seger waras. Waduh, alhamdulillah. Gak usah dipamerne nang aku duit. Monggo. Jamu produksi dalam negeri. Bu Eni. Paling jodoh nggih. Bu Mintul iki. Jamunipun. Ayo.
guyon, ora guyon. Iki wis alhamdulillah. Wis alhamdulillah payu akeh. Waduh, wis alhamdulillah pulih bijine.